Cek halo cik cik la sadawis menika karono hanging ngeti semasana wekdal sampun kepadan tunggap siang tumuli mangke pawimahan prasaja wonten titik kalenggan punika tumuli daya-daya kawiwitan kunjuk mangke dumateng para-para ingkang bareng hanyengkuyung hanawa krida wonten pawimahan agung dalemipun pundhen kula Bapak Pawiraja Panjenengan Ibu Dasi pun kepareng samaptalan sato tegati saking pangrengga busana kadang kaparemen pantawan fototan kantun seniman seniwati jangkep saking karawitan rasa cunduk pun kepareng tumuli didaya samapta daya-daya pawiwahan wonten titik kalenggan punika tumuli Bapak mangayun ngaturaken sembah nuwun mantek saking krenteng niat ginipun pundhen kula Bapak Pawiraja Panjenengan Ibu Dasi Parwa madya lan musana tansah manggih mulya nggih mangun bebrayan santi mulyaning bebrayan kanca-kanca. Nuwun pinanto saking ingkang manten. Parwa widodarahan ngatur rinengga manis arme pambudi. Arme jastuhu mahanan kota mantri puspita denumari. Mugi ngeraken nonggih kita samya kekadangan nuwun kala nuwun. Sahene prapundhen parapun sepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng punika taman ingkang pantes kinabekten. Kadang senten pangban-pangbaning praja satanagari ingkang satuh caksana pantes pinundi. Alim lamak kesantri ingkang cangket bringelahi ingkang satuh dados panuntun keblating panembah ingkang sedarsana. Tamu dan kakung sumawana putri temanggur ngadang muda metantana muda temenan ingkang dajeng bagya mulya ngaturaken wilujeng siang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala kulli wadin wa ala alihi wa sahbihi jiman mabat. Saderipun semoga panjenengan sami kula dherekaken kunjung syukur wonten dalem ngrasa Gusti Allah. Gusti ingkang sampun paring pinten-pinten barokah talasan kanematan dumateng sami. Katitik wonten titik kalenggahan punika kala dalesane sami taksih pun keparenga kempal manunggal jumburung karsa. Bohong panjenenganipun pundhen kula Bapak Pawiraja Panjenengan Ibu Dasi. Nggihipun kemareng mangun bujang Rama Hami Wasata Mahargya Siwi kang patra kinasih nggih ora ayu alane taning sih ingkang pangarsa ngabdi madodha panggih pingantuk jejaka pilih bagus Tony Setiawan salutanaya pundhen kula Bapak Punarjana Wijil Kadisana Pendukan Kadipaten Sragen Asri. Panjenengan sedaya ngasuwun paring berkah pangasunipun. Mugi parwa madya lan musana nggenipun putra kaki saha nir penganten gayuh wahyuning bebrayan muli kangge nastan wahyu judul tansah atuturun ngantos kaken-kaken saha ninen-ninen
tan kanten manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Saderipun perkembangan kalapun anom lamra sawa tinuding pinangka dados juru pangendali wara pranata hadi calamsi protokol wonten titi kalenggahan punika wonten kekirangan ing samudayanipun nggih kalemakerti kala nemung nyuwun lumringse samudra pangaksama mawanti-wanti saha mawantu-wantu kunjuk dumateng para tamu ing mangke lelaneng kayun panjenengan sedaya kasuwun paring berkah pangesunipun kunjuk dumateng putra kaki saha ningranten kanthi tetep lelenggahan ngantos dumugi paripurnan ing pawimaning wasana kasengit saged ya sablenggahan kanthi nikmat ros panjenengan kayun sangsara budi kelawan karsa nuwun nuwun kawula nuwun santi mulya Bapak Ibu ingkang dahat winantos saking bagem mulya kepareng sumangkundun genarya hamur mangkani ganjaring dadi langsana pawimahan wonten titik kalenggan punika kita wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan bismillahirrahmanirrahim mugi saged dadosaken ganjaring hadicara wiwit purwa madya lan pusananipun kalaksanan kasembadan kandhena skala nir ing sambikala tumapak dadi langsana salajengipun upacara mijilipun ini penganten saking madyaning tepas wangi bali mantu pambusanan kekandhenan pangrengga busana panjenengan Mbak Ayu saking Guin Wedding Organizer Kebek Grambi samaptalan sata tiga ham berarti disangkar lumampahipun mangke ngiras pantes pambedoling ponang sekar mayang lumapas pindah mulih rancakipun sumasana ugi ngiras wekdal Bapak Ratman Pak Ratman sekar sangi palenggahan nggih monggo ugi tindak sasana palermanipun Putri Dumas Miah Talangpati kadang asisten hamberati disangkar lumampahipun mangke mijil pun kepareng ngiras pantes pambedoling ponang sekar mayang ingkang parenga lumampah Mbak Tum ini Mbak Tum pun kepareng mangke Putri Dumas Talangpati ugi daya-daya kakandeman jing sak madyaning wisma wiwaha upacara mijil ngiras pantes pambedoling ponang sekar mayang lumampah Bapak Ratman nggih monggo Pak Ratman mijilipun calonipun pengantin yekti katenon saking Mandara Panyayah sang putri kang mijil saking Hanggedaton mijil wegaring tias pangrengga busana samapta
Mbak Tum, Bapak Ibu kasun lenggah mawon. Kinaryo hamur makani gancaring Dadi langsana rahina puniki Sumasana tuhundang asring kawuryan hanggung memanuhara tegesipun sanget ngresep ing penggalih Wisma endah yen dal nganten rahina yen rahina saya hanelae lebet saking kathahing sesetya ingkang bareng hangrengganing punapa meles rasah kelawan babatur ingkang sedaya wakik wilis pita gegapit lir kuwung hangawengi wangen kembang-kembang kang sarwa jinembangan sami sak pondo-pondo pemandaning sarwasari dasar petetaning pinandhut ing tepi mangapit-apit sinusung sak pasang pansang gapra jeneng secengker gading gedhene renyem madyaning wisma wiwaha dalemipun pundhen kula Bapak Pawira Jambesan Ibu Dasi nalika semana ana tejo hangeng wong mantar sak inggil dalemipun bendhen kula Bapak Pawira Jambesan menika mesikaning pawimahan Pak Ratman monggo kusumaning ayu diyahayu rara alitaning sih wanudya sing manotur kareng ing busana iladatan mokal yata mlek ing madana using kuraga hangungkuli marang indahing Benar Supraba nalika semana kalenggah kemring sak madyaning gamparan kencana bali mangkut jaman pandalemana rembug jeneng manadaing penghang rantut temampang kang raka nanging sang dedeling marang kawiyos ing lisan Manjing sak madyaning wisma wiwaha panjenenganipun pundhen kula Bapak pinangka duta pambedholing Ponangeskar Mayang tumuli dhewe katampi ingkang hamengku gati panjenengan pundhen kula Bapak Pawira Jambesan Ibu Dasi pun kemareng mangke uba rampih ingkang sarana bimada daup katampi ingkang hamengku gati lamun katring marang temon ndahat sumilir candrane
Sugeng Rabun Dimas inggih wilujeng lampah kula Kang Mas Pawrasamin. Pun kemareng kala ingkang kemareng parang seman. Hanganti magrahe mager bagus ingkang panang sedaya hanganti brambabon-abon ingkang sarana bimadu daub. Tumuli katampi ingkang hamangku ganti menika ingkang angka sepisan winastan bogo jeneng bogo monco marana. Yakti sarana dahar kembul bujana mangon dilewina. Bramping angka sepisan winastan bogo jeneng bogo monco marana yakti sarana dahar kembul bujana mangon dilewina. Tan kanten wujudipun tirta tawan tirta mening sarana hamari unjukan putra kaku iso manten katampi kang hamangku ganti. Tumuli bramping angka kaping kalih winastan ponang kloso bonge lampus mita simelang seket ingkang sarana sok guna ngajeng muncul mengasep uberampe katampi kang hamangku ganti. Tumuli panjenenganipun binian kula Bapak Pawira jamin sekali Butan Kantun nyuwun tulung dumateng putri Domas Talangpati. Menika ingkang angka sepisan winastan tertos ratan ya terto pambiran mala sarana ngawe kali bebaya marga peslamet lakoning putra kaki saha dene penganten. Kene bocah Talangpati Kidul Mas agi kepareng pangayun tampanan wujute tirta selatan ya tirta pambilan mala sarana ngawe kali bebaya marga peslamet lakoning anakku sang loro inggih pun pangkala tampi. Tumuli ingkang kalangkung baken winastan kembar mayang. Kembar mayang dumadi saking gedang Mas Puji ditebok semasa tapas lipan sinami parit jana kencana kang cecangkok sekar wijaya mulya kan pangajab mulya-mulyaning putra kaki saha nene penganten. Kene bocah Talangpati agi kepareng pangayun tampanana wujudi kembar mayang Prabu Wasesa tak menika sura sak kloron dijaga sing becik aja nganti siji rontok kang dadi kembali loro alum kang dadi godhonge yen temati sental mati kang sopa terapi bidono madal masilan jun dengan lampah buktiin kula Bapa Ratman pun kepenangan tindak sasana palermanipun putra kaki pengantin tumuli daya-daya mangke kakandung manji sak madyaning wisma waha tumuli pacara Bimadu Dawa putra kaki saha nene pengantin ingkang kepenangan tumuli temabak mangayun. Tumuli didede madal pasilan jun dengan lampah budhen kula Bapak Ratman pinangka duta pambedoling ponang Sekar Mayang Bapak-ibu ingkang dhat winantu saking bagya mulya mangke pun kepareng atur pariwara netepi karana menika hanging kati wekdal sampun kemarangan dungkap titimansu pacara Bimadu Dawa mangke nggenipun lung dinapan atur pasrah panampi kawontenaken sak bibaripun upacara daub makaten mangke nyuwun kawigatosipun kunju dumateng duta pasrah saha panampi mangke nginipun hangaturaken lung dirman atur pasrah panampi sak bibaripun upacara daub ngaten nggih karana ngengeti wekdal sampun dadi wanci upacara Bimadu Daub kinareping sanemarga mandhawa pangerak pangombyong pangiring ingkang wijil saking laladan kadisana pondokan Sragen binarung maesuk kang ngedhek-edhek kebo giro nantap sumasana
budhe manjing samadyaning wis mawa putra kaki penganten kirang datan pos langsung minggir saking raswaselan kamanten labetanana jalma kang ganggu mringkaman dikanira ana tepi darmaning sinatratama apas tunjang sita diang leluri ilo jaring kira-kira kang dadi rudi ingkang sinebut palakrama tumuli mangke temapak upacara Bima Dodo putra kang semanten tumuli temapak pangayen semuk kanca-kanca Bapak-ibu ingkang dahat pinantos sami bagemulya tumuli tumapak upacara Bima Dodo putra kaki saha niri penganten ingkang parenga tumuli tumapak mangayun mangke kunjuk panjenenganipun pundhen kula Eyang Harasana samapta lan satetinggatipun keparambilan saliring Sukerta kunjuk para tamu lilane kayun jumeneng satawis sumpah hormat upacara Bima Dodo dawuhipun putra kaki saha manten binareng canteng wanci riris kodhoke padha ngorek kridane nganti tan banget ngasurake perbaning Gusti budi daen manungsa tan kuwawa hangungkuli garis kang moho kawasa yekti ndeling teketan bisa ngasurake perbaning kodrat siji timbaning Gusti loro judhu telu wahyu papat pangkat lima sununging donya lan mulya Gusti Allah ingkang menang purbama sesa nalika semana ana titahing Jawata ingkang asipat jalutan api manita ingkang paring hanetepi darmaning Sinatratama hamba sedenang tadi ang leluri ilo jaring prakena ingkang dahat pinudi ingkang sinebut palakrama wasikrama mawi tata lawan susila sineta ingkang amandhigani tata pacara daublah perkata brahmane kadhewatan pandhitaning praja pundhen kula Eyang Harasana yakti satunggaling brahmana kang wus gentur napane hening ciptane jablas pandulune bebasan wicaksana ngerti sadurunge menarah ingkang parambilan saliring durga mara lan memala kane panganjab yen tana memala jata maka yen tumeka jata mama yen tumama boyo ora dadi pangapa tumuli yang puja paring dawuh metu kenging aranita agi surem mendak asungkem
padaning pasmu iku piton doyekti yen jile pancen pawestri bekti mring pemadaning kakung tumuli hamiji ampun pun kang raka mawi tirtosin dosa taman ingkang ketingal kambang kumambang sak madyaning bokor kencana kenarya hangit sali-saliring rereget hangit saliring rerewet ingkang sinandhang dening putra ngagem penganten muling jumbo kang genayuh lestari ingkang kaeksi daya-daya ngasuman dengaken putra ngagu saha penganten nulan kang sudarma panjenengan pundhen kula bapa pawira jamin sangan ibu dasi nyaket pinanganten kekalih pun kemareng hangandi punang selindang Sidul manung gula klapa setong kapratabang lawan putih jeneng kewerdi putra ngagem manten wangancing alaming madya wana marang bebener medya marang kanistan ipta tindak budi laku kang utama iku kanthi laku sabar nglawan narima daya-daya kasuman dengaken putra ngagem saha nene penganten pun kemareng tumuli daya-daya pinaken ujukan wujudipun terento tawar dan tawening kanthi pangajab putra ngagem manten bisa tawar saliring panggodha pangrencana lan bisa wening kang dadi pamikirira sesampunipun ngancik alaming madya genipun putra ngagem isa manten gayuh wahyuning bebrayan mulya ya wahyu judu tumrap kasih ngapangan ponang selendang sindur kaboyong kabobong dening Rama Ibu yang ketinggal moyo larase sampun rawuh temanten kakung lan putri tenso upacara sindul binayang bayangkari putra ngagusan manten kasih ngakon ngaluhur dening Rama kakandung manji sak madyaning dalem lebet muli daya-daya manji sak madyaning wis pagelaran Jawi iya Bebrayaan
Sindur binayang bayang kali putra kaki semanten kasih kang ngaluhur dening rama kakane manjing sak madyaning wisma pagelaran Jawi salamben malih kanca-kanca terus patine lolos hajane sekolahane ing sambikala upacara Bimadada putra kaki saha nini pengantin sampun kepareng paparipun rampung pikantuk berkasan para tamu nggih para pundhen para sepuh talesan para tamu ingkang berawuh kanthi mangga widodha niskala nil ing sambikala pun keparing nalika semana putra kaki saha nini pengantin lenggah mring sak madyane dampar kencana bale mangkut jamur patalwana jumeneng Narendra Muda jumeneng nata ing tampung sedina dadi ratu ya ing tampung sedalu ingkang sinebut Sri Narendra Ari Sajoga ya Sang Ratu Sahari ingkang sampun kasinengkaken ngaluhur dening Rama kalenggah kembring sak madyaning dampar kencana bale mangkut jamur patalwana Bapak-ibu ingkang dan pinantusake bagya mulya sadawis upacara Bimadada putra kaki saha nini pengantin sampun kepareng paripurna rampung